mapan wonten ing sanggar pamujan negari Ngawarta. Nuju hari Sukra kasih Prabu Puntadewa Raden Werkudara, Raden Arjuna miwah kembar. Dat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan. Kalenggahan mangke sampun pikantuk Sabtu hari semedi maladining meminta nugrahaning Jawata. Labet para Pandhawa dahat mriyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah kang Ibu Dewi Madrim ingkang nandhang bebendunging Jawata den papanaken ing Yamaniloka. Yakti kenceng tekate sang Pandhu Tanaya tanedya jugar ngenira sekung brata semedi maladining yen to durung antuk palimarmaning Jawata. Ing jahe pepak andher para garwa para putra miwah para sentana ingkang derek misungsung tata rakit sesaji kerep tidhem permanem ingkang kapiyarsa amung kidung para brahmana Wasupitri sewa sugata lan para nimpuna kang samya nyengkuyung subrataning para Pandhawa. Kocap Titiwanci sang nata kepareng jugar lenira semedi murwani bawa rasa imbal gantya lan para kadang. Dadya mangkono panglucitaning driya ingkang dereng kawedaring lisan.
Sritinon ing pasewakan busana maneka arna Sepak puspiteng Udyono miang panjerasaro rukma renggeng manik nara narata Opro prabanyo sumirat Opro prabanyo kang sumirat nyaring tejo kaliwaran ler ki lat sisiring dadet wimbo kekondom pinggen katiuping maruta ondo sabaran mangambar aku ngas ngebeki madyaning pasewakan tandya kadanging pun Kakang Nyai Werkudara Dimas Harjuna lan Yai Kembar Yai saektine reh ning wus gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening para Jawata pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Ibu Madrim tumuli kantasna saka pasiksaning Yomani Loka. Yai ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemune Siadi Sena. Wah, punto aji kakangku. Gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau pantes sineng kuyung dening kabeh para sedulur. Mula dikepiye wae. Nadyan taunana windanana
Aku ora bakal jugar semedi lamun to apa ingkang dadi niat tuluse Pandhawa durung diudaneni dening keparenge Jawata. Koko Prabu, nadyan Arjuna ugi mekaten. Menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan, menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim Kowo Prabu. Yayi pun Kakang nedha nrima ya kaya ngono iku Yayi woing gegulang kalantipan lan bebuden ngelingono pun Kakang lan si adi iku sinebut Pandhawa tegese Pandhulan Hawa persasat sarirane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki. Raga lima wujute Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalindra ingkang wus kawentar kawicaksanane lan pambegane mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi. Mula Yayi aja lali welingipun Kakang mungguh wong urip ana ing alam donya wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyentosani mancat marang kasuwargan. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalanggengan. Lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng kang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar suka tresna marang sak pepadhanging urip. Merga ya bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung bakal bisa awuh daya kawibawan. Mula kang saka iku Yayi rene si adi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun Kakang. Aja nganti kendhat meminta marang panguwasan ingkang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura kabehing dosa kaluputane lan kapapanake ing swarga langgeng. Yayi Sena. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangkatri gumulung katri gumulung mangrempahing wadya kurada kura reka giri ong mangkono para Pandhawa wis gumulung ing tekad manunggaling sedya nira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Dewi Madrim pramila arsa nglajengaken mangsa sumedi nanging carita bebasan nglenggahi kanyut pinangka wardu kayut wong angganten pinangka wardu wong akecoh nginangu durung abang ida dereng manjing pertala dadak sakala praptaning Jawata ing suduk pangudal-udal nenggih Sang Hyang Bathara Narada Humyang Marcapada merpati unggihaning para Pandhawa ndadosaken kagiyating kalih para Pandhawa.
kencang arep kaya. Andra ingkang puspitorum kasiliring samirana mrik sekar kadung ko ngas kandanyo mawe hararas retnaning driya Duh pukulun jimat pepunden kula sarawuh paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi pukulun. Wah, prekencong Waruda yang pak wong Bu bolong kali cuthe sapa sing gawe? Putu Prabu ya, jeneng kita ngaturaken pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggalih ulun. Wis ulun wae tampanono Putu Prabu. Kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripih dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah, rada kakekku. Sarawuhmu kepareng aku ngaturke bektiku lan basaku katur. Ya Werkudara. Wis ulun tampa dadekke bombong ing tas ulun, pangestu ulun wae tumanduk marang jeneng kita Werkudara. Yo, tak pundi dadi jimat pukulun. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah pangabekti
Ingkang wayah kembar ugi ngaturaken pangabekti pukulun, ngaturaken pangabekti pukulun. Ya Janaka lan kembar wis tak tampa karya gumbiraning manah ulun. Duh pukulun. Kepareng lajeng jumadung dawuh wonten wigatos ingkang ingkang kados pundi? Menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbanjut dhateng ingkang wayah pun punta. Kula mboten badhe sualeng kayun pukulun. Lah kita aja kado ati kejeron penampa. Ulun miyang Marcapada iki lan jujuk ana sanggar pamujan negara Ngamarta, boya nedya paring pidana nanging persajan wae ulun iki mundi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita kaki Puntadewa supaya munggah ning kayangan Jonggreng Saloka. Bareng marang laku ulun ing dina iki uga. Inggih. Menawi kepareng paduka pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek pukulun. Wah, mengko dhisik. Rada kakekku Janur Gunung Kadikaren guru kakekku kok nimbali barep kakangku supaya munggah ing kayangan. Ana wigati apa? Wah. Ulun iki umpamane medharke wigatine ora wurung iki mengko dadi perkara. Nang yen ora ulun wedharake kok nyatane kedadeane kaya mengkono. Werkudara. Piye? Ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasa dadak jiku Werkewuh mara gage Wedarna. Yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning kayangan, umpamane arep diparingi bebungah banjur lelaban apa ingkang nate ditindakake dening Punta Aji kakangku. Wah, gage Wedarna rada kakekku. Werkudara. Ngene ya, Nger. Sejatine ulun iki ora sumurup ingkang saknyatane. Munggo apa wigatine dene Kaki Prabu Puntadewa ditimbali ning kayangan. Merga ulun iki mau ya mung saderma nampa dawuh. Wah. Dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Ora ngerti karo wigatine. Monggo kowe mau kandha nek diwedharake bakal dadi perkara ning nek mbok wedharake kaya kowe ya ewuh Werkewuh. Saiki rasa dadak nganggo Werkewuh Gage Wedarna apa sing dadi karepe guru kakekku. Wah, Werkudara wis. Ulun kandhake ngarep yen ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok. Lan ulun nadyan dewa nanging ibarat mung balang watu disawatke ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Wah, yen ngono ora ana bedane. Ora ana bedane dewa karo watu. Wah, lek dipadhake watu iki. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali barep Punta Aji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane, wah aja takon dosa. Wah, la urung-urung. Ulung-urung malah wis ngancem karo dewa. Ya. Ngene ya Kresna. Satemene ulun ngerti marang kersane Adi Guru nanging ulun mboya kena mblakake marang jeneng kita. Munggo perkarane lan wigatine mboya kena diwedharke ana kene. Merga mengko Adi Guru dhewe ingkang bakal medharke. Wah, Wedarna ning kene saiki. Perlune kabeh ben ngerti. Alah iki bocah apa ya iki ya? Rembukan kok nguyah wae ya wis ngene persajan wae. Kaki Puntadewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputane ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Kage omongo dosane nggon ngendi? Dosane apa? Dosane ngene. Dosa lan lupute ora liya sepisan nggone Tarak Brata amati raga kena denarani manunggal cipta. Nganti lir wong marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Nganti gawe mancing watu galogal kawah umup mawalian kaping pindho. Daksura patrape si Puntadewa merga wani mapaki derajate tataraning para dewa. Kowe Werkudara.
Buktine apa? Buktine nggon ngendi? Walah. Urung paham, Yon. Urung nggon ngendi buktine? Matek jumeneng Nalendra nanging boyang nganggo makutha, malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan Purwasupitri ingkang pus katarima subratane. Tur jiwane ya Brahmana setengah dewa. Mongko Puntadewa iku jiwane Nalendra ingkang asipat satriya. Lah, kuwi dianggep Deksura patrape. Wah, biyen-biyen ki Dawa apa? Nalika Puntawaji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, kajeke dewa ingkang nyekseni. Nanging ngono apa saiki ngungkih perkara iki? Biyen ki Dawa apa kok saiki lagi diundhamana? Wah, kang menggene ketok nek rada kakekku mung golek-golek perkara, kowe mung golek salahe kakangku. Ayo bloko wae. Jane wiwit rada kakekku mau rawuh. Aku wis cubriya. Puntawaji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput, ning lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sakarepmu arep midana nganggo model apa wae ora apa-apa. Wah, nanging yen mung arep golek-goleke lupute, aku sing ora trima. Lan aku tak takon umpamane Puntawaji kakangku arep dipidana, banjur pidanane apa? Merga saka gedhene kaluputane Puntadewa saka keparange Adi Guru bakal dipidana tan perbeda kaya Sudarmamu bakal dicemplung ing Yomane Loka Werkudara. Jaja muntaplir kinetap duka yasinipe netra kocak ngundarandir Werkudara kok ora maju mrene? Jagatane cilik seneng gene wae. Wah, rada kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Puntawaji kakangku bakal dicemplung ing Yomani Werkudara sing ora trima. Loh, sebabe apa kita ora trima Werkudara? Aku wis kandha Pandhawa kuwi raga 5, jiwane siji. Lan kaya dinindhok sak petarangan, mula gandeng rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Wah, semono uga Puntawaji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Loh. Lah banjur sapa sing makili? Aku wakile Werkudara. Pukulun. Mboten namung Kang Mas Werkudara nanging Harjuna inggih dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Krungu dhewe ora? Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar uga saguh dadi wakil. Tegese Puntawaji kakangku diwakili sedulure papat kuwi wis sah. Wah, diwakili wong papat. Mula ayo gage aku adepno. Pukulun Bathara Guru. Tak adepane mengko yen ana apa-apa tak tanggunge. Walah. Sing arep napa paukuman ki Puntadewa, lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat. Ning nek ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora ana sing munggah ning kayangan. Sena gandeng sing nandhang keluputan iki pun Kakang, mula aku wae sing iso ana ning kayangan ra. Kah. Iki perkarane ora cetha. Tegese dewa mung arep golek-golek perkara. Mula rada kakekku. Wah, oleh ora oleh. Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Puntawaji kakangku. Piye? Putu Prabu Punta. Nggih, yen mekaten kula sumanggaaken Pukulun. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Nger. Nedya makayangan maneh nganti kadang kita papat. Nggih, Pukulun. Sembah kula umiring jengkar paduka
Ya, Werkudara kek pamit ta kowe. Wah, Bunto Aji kakangku. Aku njaluk pamit munggah ning kayangan dadi wakilmu. Iya ya, Di. Surtiti ngati-ati aja ninggal dukulan prayoga Koko Prabu. Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit nggih Koko Prabu. Adikku Di sing padha praetna ngati-ati ya Di kabeh. Sampun bidal Pandhawa sekawan lampah panglimunan umiring Bathara Narada. Najan rina Satanana janma ingkang uninga parandinana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi. Sawetawis Sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa. Bilih sedya den banjut dewa mila Sang Dewi sigra manjing sanggar palanggatan ngrungkepi pepadaning Sang Nata Sarya nangis sesengguhan kaula sarsa anggung karna. Yai Drupadi, sira yai ngrungkepi pepadaning pun Kakang, sesengguhan nggonira nangis nganti daleweran waspamu. Kena ngapa? Kena ngapa selas-lagamu semurengu apa kleru tumindakipun Kakang? Mara gage matura napa Yai? Sinuwun. Astunipun paduka menika nalendra ingkang tideng pamawas luhur bebudanipun nanging menapa paduka boten enget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking sedya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa. Sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun kantos ing mangke lila lega pinanjut dening dewa. Pinangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dateng sederek sepuh lajeng menapa pedhaipun paduka Nyakrawati mbau denda menawi boten tinengken dening para kadang Pandhawa teges paduka ngenyampe kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancek-ancek dateng kesangsaranipun kadang. Sinuwun. Yayah Tirotok Brajolungit tiase wong agung Amarta. Parandiring batos hanutuh diri labet panangising putri Pancalaya ingkang garwa Dewi Drupadi. Kausa kocap
saking sesaing raos genira nampi penandang sirnaning pendha ingkang sekawan. Sigra amelang cipta katarima panuwunira salirane saya mekar sak gunung rong gunung pitung gunung ngebai sangkar pelanggatan. Oh. Tujune aku mbok elingke Drupadi lah dalah. Umpama jagat iki ana wong wadon genep loro apa telu kaya Drupadi iki, tak kira jagat bakal ayem tentrem. Drupadi, kowe manggono ning wadukku ayo tak jak munggah ning kayangan. Oh, dewa. Orang wali dulur-dulurku kayangan tak obrak-abrik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis limbukan, Nduk. Iya, Mak. Iki rangka dalam rangkane opo, Mak, iki, Mak? Oh, iki
dalam rangka umbul donga kagem orang tua kita mantan pegawai Gajah Mada niki lan lulusan lan dalang lulusan Habirando. Kenapa diadakan acara di bulan Juni? Amargi wisuwan Bapak bulan Juni ugi kathah putra wayah di bulan Juni. Iki aku meng manut tulisan saka admin. Dan ada potong kue iki ben ana sing mandu apa jenenge acara potong kue iki. Manu sapa jenenge bintang tamune iki? Mbak Ika kalih sudah datang ya sama Mbak Elisa. Monggo Mbak katuran jumeneng. Apa arep dine lagu sik? Wola ya disepoti. Oh monggo kanca-kanca nyuwun sepote nderek. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih, sugeng dalu. Luar biasa setelah sekian lama niki mboten celimen dilalai saged nggelar celimen nggih meriah nggih kathah sik rawuh menika nggih saking keluarga besar. Nganggo iki. Oke, sekedap. Keluarga besar Bapak Ismunarto kalian Ismunaji. Ya, klero. Pak Ismunarto kalian Bapak Ismunaji. Matur suwun menika niki sebelum kita ke acara yang luar biasa engko ndak hura-hura terlalu berlebihan. Kita nggih ajeng potong kue rumiyin nggih menika ingkang dipun kersakaken. Menika ugi wonten pangandikan Mbak Elisa. Nggih saking Bapak Ismunarto kalian Ismunarji. Nggih, monggo wekdal kula sumanggaaken supados semakin hangat suasananya, kita bisa berbincang-bincang di atas. Pak Ismunarto, Ismunaji, nyuwun torok. Iya. Pelan-pelan aja. Matur sembah nuwun menika sampun minggah menika Mbak Ika tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Aku harus tahu. Oh mboten ajeng lengkang. Iki kanggo potong kue. Oh nggih potong kue nggih. Menengah aja Pak. Mriki Pak, monggo. Nggih, menika wonten kalih nggih Pak Ismunarto kalian Ismunarji. Si Ismunarji napa Ismunarji? Bapak Ismunaji. Nah menika menawi kalau misalnya mau itu kan sama-sama isnya. Iya kan? Pak Ismunarto ingkang pundi nggih? Menika Pak Ismunarto menika hitungannya kakak atau gimana? Kalau terahipun kakakipun, menika adikipun Pak Ismunaji. Nggih. Ingkang badhe paring pangandikan menika Bapak sinten? Pak Ismunarto, monggo nggih. Ismunarto. Nggih, langkung rumiyin aturaken matur nuwun sugeng dalu kita sedaya. Nggih perlu kula aturaken bilih ing dalu menika keluarga ageng Sumedyono ngawonaken Ringgitan umbul donga. Nggih. Menika nalika Bapak Swargi Sumedyono taksih sugeng nate kagungan pangandikan menawi
putranipun utawi rayi kula ingkang wuragil nomor 11 menika rampung anggenipun sinau wonten ing UGM menika badhe ngawontenaken ringgitan. Ngantos utawis dereng kelampahan mila wekdal menika ingkang pun pandhegani dening adik kula Ismunaji, Ismantara, Isdwantara menika sarembak ngawontenaken ringgit watucal ing dalu menika. Terus sedaya wonten 11 menika mawi sedaya. Ten nggih, sedaya nggih. Ingkang sampun kapundhut dening Gusti wonten 3. Nggih. Dados kantun 8. Milawit berkahipun Gusti ing dalu menika saged kalampahan. Kula sak saha rayi-rayi ingkang pun pandhegani rayi kula Ismunadi, Ismantara, Isdwantara menika ngempalaken sedaya putra wayah swargi Bapak Ibu. Paning dalu menika saestu saged kalampahan menapa ingkang dados pangandikanipun swargi saged dipun leksanani wonten ing dalu menika kanthi ngawontenaken pagelaran ringgit watucal kanthi dalang Ki Gading. Ki Gading putra Atmajani utawi Atmajanipun Ki Gading Pawukir Sena Saputra. Putranipun swargi Pak Sena nggih Sena. Menika sawetawis ingkang saged kula aturaken lan wonten ing wulan Juni menika ugi wonten adik lan prunan-prunan ingkang ambal warsa terus ngepasi mila dalu menika dipun wontenaken pentas ringgit watucal. Ing salajengipun supados mangke jangkep menika badhe pun aturaken rayi kula Ismunaji. Oh, nggih. Mangke mindak meri sing tuwa dhewe kok malak. Oh mboten, ini penghormatan untuk yang sepuh. Nggih. Oh nggih, menika Nggih. rayinipun. Pak Ismunaji, tadi aku sedikit WA sama Gimana? beliau, chatting. Pak Ismunaji, saya minta maaf sekali karena saya ini penerbangannya delay dari Jakarta itu ada delay. Oh nggak apa-apa, udah biasa karena saya juga dulu menerbangkan Boeing 737 ya Pak. Wah berarti ini penerbang pilot kapten. Tak tanya angkatannya siapa, ternyata angkatannya Pak Prabowo. Luar biasa. Pak SBY. Nggih, Oke. ini kalau nggak harus bahasa Jawa banget boleh Pak. Jadi kalau ada pangandikan atau mau mengatakan sesuatu atau umbul dongo mendoakan orang tua pakai bahasa Indonesia monggo, boleh sekali. Bebas nggih. Monggo. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam alaihim. Alaihissalam. Nih boleh hadap sana Pak. Salam alaihim. Shalom. Terima kasih warga Laras yang hebat. Saya baru sekali ini actual di wayangan yang onsite ya. Mohon maaf saya orang Jogja tapi murtad Pak Kiswan ya, saya orang murtad. Karena kemudian saya sekolahnya di Jogja juga sampai SMA. SMA-nya di depan Bethesda. Kemudian yang saya ingat ajaran orang tua itu Bhinneka Tunggal Ika. Sehingga silahkan beragama apa saja, yang penting kamu tetap tekun dengan agamanya masing-masing. Makanya tadi saya assalamualaikum, itu untuk saudara-saudara saya banyak yang Islam, tapi juga banyak yang Kristen, kayak Mbak Elisa kalau nggak salah ya. Gitu, nggak apa-apa, ini Bhinneka Tunggal Ika sehingga kita tetap bisa bagus. Baik, saya melanjutkan aja. Yang jelas saya bangga sekali dengan warga Laras maupun presidennya ya, Waranggononya. Saya kenal semua ya.
tapi nggak pernah nonton karena saya wirawiri kemana-mana ya, wirawiri kemana-mana. Dari Sabang Merauke mungkin juga kemana-mana lah, ke luar negeri segala. Tapi setelah saya pensiun, saya untuk penerbang di sipilnya itu saya terbangin Boeing 737 yang terakhir itu umur 65. Nah setelah itu saya baru nekunin Warga Laras ya. Sampai Pak Seno meninggal, dilanjutkan sama Pak Geter, hebat sekali. Pak Geter hebat. Sehingga Warga Larasnya itu tetap utuh. Dan saya juga concern untuk membesarkan adik-adik ya. Karena kalau junior nggak maju itu nggak bakal terus ya. Saya udah umur 75, kakak saya 77, tapi cucu-cucu udah banyak ya. Tetap semangat untuk maju, itu yang saya laksanakan. Kemudian kenapa tadi Mas Gading udah nyebutin kenapa ini hari Juni ya? Karena Bapak itu meninggalnya bulan Juni tanggal 6 kalau tidak salah. Tahun 2000 ya. 25 tahun yang lampau. Waktu itu saya masih kekar lah. Kayak Pak Kisman itu ya, kemana-mana. Tapi tidak lirak-lirik Pak Kisman. Saya lurus. Saya pandang lurus ke depan gitu. Kok ada yang ketawanya kecil ya? Biasa kalau yoga kayak gitu Pak. Oh iya. Ya tiba-tiba ngutahin wedang apa-apa gitu. Oh, iya. Jadi saya ulangi, Bapak meninggal tanggal Juni tahun 2000. Kemudian dilalah itu lahir itu apa? Wiosipun Bapak menika wonten Juni. Nah, Menur Hadi Budoyo sama Ibu Bude juga kan, Bude sama Pak Darjo ya, Mas Darjo, ada 3 itu. Seharusnya yang potong tumpeng itu Pak Hadi, tapi beliau udah sepuh, lebih sepuh sama Budenya sehingga kundur sekali. Udah lihat dengar kendangannya Mas Wahyu hebat sekali ya, menggelegar gitu ya. Itu benar itu. Tapi yang lain juga nggak saya sebutin. Dan ada kembarannya adik saya nih. Yang mana Pak? Pak Karno. Oh Pak Karno, suaranya. Bukan, wajahnya, ada orangnya. Ya. Namanya Isduantoro, itu kembarnya. Tuhan itu kamu kok mayang situ? Memang kamu udah pensiun aku gitu. Suaranya ganteng. Tapi kalau mau nyebutkan satu persatu udah nggak selesai. Oleh karena itu saya cukupkan. Terima kasih sekali, luar biasa, dan terima kasih kepada Mbak Elisa sama Mbak Ika. Mbak Ika itu favorit istri saya. Tuh, terima kasih. Ya, istri saya seorang dokter dari Fatmawati. Gitu. Kalau Mbak Elisa itu favoritnya cucu saya. Oh, yang mana? Udah pulang, digeret sama ya? Bunda Ayahnya. Enggak mau pulang, sebetulnya nangis tadi. Karena favorit banget ya, favorit banget. Dia Senin masih mau ulangan ujian, padahal rumahnya di Pati, digeret gitu. Belajar dulu ya. Mana tanya aja sama mbaknya. Kendel tadi juga saya suruh ke Pak Geter, itu ke sana Pak Geter. Itu bilang kalau ada Bu Tris kan gitu ya. Gitu. Bu Tris maju lancar, gitu. Berani, benar tuh masuk ke sana, hebat. Anak-anak muda sekarang hebat. Nah itu yang saya sebutkan, matur nuwun sanget ya terhadap semuanya warga Laras maupun Bu Agnes yang sudah saya repotin ya. Diteleponin sama adik saya yang panitia lokal, Om Manto sama Om Tuan. Matur nuwun sanget. Oleh karena itu matur nuwun sanget, mugi umbul dungonya ke Bapak bisa nanti kita neladani putra wayah tadi yang disebutkan ke-11 ya, ke-11an, tapi bukan PSSI karena perempuannya 1 jadi kipernya kurang ya. Itu oleh karena itu monggo silahkan kalau mau motong tumpeng
Terima kasih dan terima kasih sekali Mas Gading dan semuanya. Terima kasih, selamat malam. Terima kasih tepuk tangannya untuk Pak Ismunarto dan Ismunaji. Kami undang ke depan yang ulang tahun di bulan Juni, mungkin ada yang hadir ya? Pak Budi, oh udah kondur. Yang ikut ada yang ulang tahun bulan Juni juga. Banyak. Ya, salah satu boleh nanti ikut potong kuenya, mewakili. Ya, salah satu yang ulang tahun bulan Juni ikut memotong kue. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.